Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ul ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man lahum ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man razaqahu Allahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman 'alamahu wa adabahu arzaqahu Allahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu 'alaihi amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, para masyayikh, murabbi ruhina wonten Kebon Rejo, Salaman, Magelang. Kersanipun Romo Kiai Haji Muhammad Irsyad Thahir ingkang tansah kula muliaken kula hormati, para pengasuh pondok pesantren terutama pondok pesantren At-Thahiriyah. Kersanipun Romo Kiai Haji Muhammad Irsyad Thahir, kersanipun Romo Kiai Al-Mukarram Romo Kiai Mustafa, rasanipun Al-Mukarram Romo Kiai Abdul Karim, rasanipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Sodaqah, rasanipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Abdul Qadir, rasanipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Abdul Aziz. Ugi sedaya kasepuhan kepareng Somo rawuh, para mantan-mantan kepala desa Kebon Rejo, wonten ngarsanipun Bapak Samlawi, Bapak Muhammad Sajidun, Bapak Kepala Desa Bonrejo, Bapak Ismun, lan ugi keluarga mantan Dewan fraksi P3 Bapak Mujadin, lan sedaya para keluarga besar ranting Kebon Rejo Suriah dan Fitiah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan ita Ibnu IPPNU, para santri-santri At-Thahiriyah ingkang tansah kula hormati, kula muliakan, kula tresnani, muga-muga ilmune manfaat, maslahat, barokah. Allahumma. Ingkang tansah kula hormati sedaya para jamaah ahli pangaosan, ahli sholawat, ahli ilmu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, muta'allimin muta'allimat, mustami'in mustami'at, rahimakumullah. Allahumma. Sarang-sarang kula dherekaken Pak Bu menenggung puji Marsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam kasanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang itu antu-antu syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Allahumma ya rabbal ana dunya iki sepiro suwene bebasan kaya wong kang mampir ngombe, mula ayo kudu sregep ngibadahe supaya selamat dunya tekan akhirate. Allahumma salli wa sallim ala
bidawami mulkillahi. Ana donya iki sepira suwene bebesan kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo utus regep ngibadahe supaya selamat dunya tekan akhirate. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Jejegipun negara patang perkara. Nomor siji nganggo ilmune ulama. Nomor loro adile pamangku kuwasa. Nomor telu wong kang sugih kersa lumo. Nomor papat wong kang fakir ahli donga. Iku mau syarat jejege negara. Mugi negeri kita tebih ing robeta. Ayam tentrem adoh saking sambikala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Ana carane dakwah kelawan budaya. Umpamane kaya Sunan Kalijaga pitutore mlebu ati ora krasa. Tuntunan agama bisa diamalna. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanthi acara khatmil Quran kanthi kalian peringatan wiyosipun Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaten Bu, anane Quran, anane sholawatan, anane hijrah Nabi kala wingi, termasuk kita memperingati 1 Muharram. Hijriyah niku pun 1447 Hijriyah. Wontene salat, wontene Al-Qur'an, wontene kesainan sedaya niki ulama-ulama dawuh kullu hasanatin fil Islam, sedaya kebaikan kesainan kebagusan ing dalam Islam niki diawali dengan wiyose Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan nek mboten wonten Kanjeng Nabi
maka mboten wonten Al-Qur'an. Nek mboten wonten Kanjeng Nabi, mboten mudun Al-Qur'an, mboten wonten hijrah Nabi, mboten wonten puasa yang kita lampahi niki. Laula wiladatun Nabi lam tujaddil hijrah. Nek mboten wonten lahire Kanjeng Nabi, maka mboten wonten hijrahe Kanjeng Nabi. Kulon jenengan hari ini ora bakal ngerti tata carane salat karena sewaktu niku sedurung Kanjeng Nabi lahir suasana jahiliyah. Contoh zaman sederenge wonten Kanjeng Nabi, sedereng wonten wiyose Kanjeng Nabi, niku nggih wonten tawaf, tapi tawaf setelah ditinggal kali Nabi Ibrahim alaihi salam. Zaman sedurung lahire Kanjeng Nabi, lahiripun Mbah Kanjeng Nabi pun wonten akikah, tapi akikah zaman jahiliyah. Dadi sedaya niku zaman jahiliyah, sedereng wiyose Kanjeng Nabi. Akikah zaman jahiliyah, contoh. Satu, setunggal. Sing diakikah mung bocah lanang. Bocah wadon ora ana gunane zaman semono. Bocah wadon boten payu, boten pajeng, boten guna zaman semono. Ingkang den akikah siji iki nganggo bahasa Cilacap bae lah ya. Angel ngomong memba-memba bahasa Magelang angel. Sekeke bae wis. Siji. Lah kena kaya niku. Setunggal. Sing diakekah mung bocah lanang. Bocah wadon, laki-laki, perempuan atau laki-laki sebagai orang tua duwe anak wadon dianggap sebagai aib. Beda menawi anak lanang. Nang besok dadi pegulat ampuh, nang besok dadi nguasani pasar, wong lanang disupia-supia den golo-golo hebat. Anak wadon, wong tua duwe anak wadon kaya-kaya duwe aib, mulane dipendem urip. Kaya niku. Mulane jenengan berterima kasih karo Kanjeng Nabi. Wong wadon ana sing dadi presiden, wong wadon ana sing dadi menteri, wong wadon ana sing dadi maling. Maksudnya maling hati masyarakat ngono lho Bu. Kon jenengan suudon. Ngenten. Lah nggih. Sedurung wonten ing Kanjeng Nabi sedaya yo rusak. Akhlake, morale, pendidikane sedaya sedurung wonten ing Kanjeng Nabi. Jahiliyah peteng dedet kebodohan. Niku begitu Kanjeng Nabi rawuh akikah tetep keka, tapi aja mung bocah lanang, cawatun yo akikah. Sedurung wonten Kanjeng Nabi akikah yang untuk sembelihan akikah mboten terima kambing, tapi nganggone sing kira-kira gagah wibawa namanya macan karo singa. Niku zaman jahiliyah Bu. Mulane menawi sultan-sultan Arab niku menawi ingon-ingon mboten terima kucing anggora. Mboten terima kucing oren, kucing mujair, mboten terima. Nganggone napa? Macan karo singa. Niku sing disembelih singo. Ya wis singo. Bedane akaro obeko. Singa disembelihaken macan, sembelihaken singa niku. Tapi Kanjeng Nabi rawuh dandani akikah tetep akikah. Karena apa? Kanjeng Nabi niku sifate kaya bengkel. Bengkel niku pripun? Dandani kira-kira sing ora bener, beresi kira-kira sing ora beres, jejekno kira-kira sing ora jejek. Maka turun kepada para ulama, terutama santri-santri, calon-calon ulama masa depan. Nopo al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama orang yang berilmu dengan keilmuan sanad dituki Kanjeng Nabi, memandang siapapun dengan kacamata kasih sayang. Karena mentale ulama, bahkan mentale para nabi adalah sifatnya bengkel. Bengkel niku dandani. Lagi motor sing wonten bengkel niku motor anyar napa motor rusak Bu? Motor rusak. Mulane alhamdulillah kita teng Magelang cukup diasta kali para ulama, tidak perlu
diturunkan Nabi. Kalau sampai Magelang diturunkan Nabi, jelas berarti memang pun kebangetan. Lagi kita cukup diasto kali Romo Kiai Irsyad, Romo Kiai niki sedoyo, ndak sampai diasto kali Nabi. Walaupun Indonesia niku nabi palsu nggih kathah pirang-pirang, Mas. Nabi wadon nggih wonten, riyin akhirnya dicekel polisi. Naminipun Lia Eden nggih, Pak. Riyin ngaku-ngaku dadi nabi, ketempelan malaikat Jibril. Dicekel polisi, mulane kula salut kali polisi Indonesia. Kenapa? Satu-satunya perangkat hukum ingkang mampu nyekel malaikat Jibril nggih polisi niki. Ulang Eden ngaku ketempelan Jibril ketempelan niku dicekel kali polisi. Wonten malih perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat. Niku wonten ngaku-ngaku bisikan-bisikan napa wangsit nggih, Mas. Wangsit niku sing mie ayam niku lho. Lah nek panganan mudeng soalnya, Mbak. Nggih. Niku nampak wangsit teng perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat niku ndamel agama anyar naminipun agama Jasun. Napa niku Jawa Sunda. Niku naminipun nabine yo mboten pas lah. Naminipun Tugimin. Lah saiku umpama ya ana nabi arane Tugimin, jenengan selawatan teng salaman sallallahu ala Tugimin. Mboten masuk blas, Mas. Mboten masuk. Nggih. Lah nggih. Niku wonten kathah Indonesia niku me pinten-pinten mangpuluh-puluh jenengan pengen ngertos calon-calon apa sing membo-membo kepengin nyalon dadi nabi. Mboten wonten nabi sak badane Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanah Jawa pokoknya ngopo ngaten niki modele cekap diasta kali para wali, kali para kiai, kali para ulama. Kalau sebuah umat, suatu kaum diasta kali para nabi, berarti niku kaum pun kebangetan, pun kesangetan. Contohnya njeng Nabi ngasta umat jahiliyah. Akekah mung wong lanang, cawadon bunuh, anak wadon bunuh dan sebagainya. Monggo sing diakekah anak lanang ora mung trima kambing, ora mung trima mendo, le disembelih napa singa karo macan. Mengko barang singa disembelih, macane disembelih, dibeleh, begitu ana mantur getihe monggo oleh sakenteng batu bahkan nggo adus bocah sing diakekah karepe pen bocah sektine ampuhe kaya macan karo singa. Niku akhirnya jeneng Nabi rawuh dandani akekah tetep akekah ning ya aja mung lanang ya wadon ya padha-padha anak, wong anak niku lanang wadon ya padha-padha rejeki. Dawuh Kanjeng Nabi, man arzaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'tibih. Niku mboten jare lanang wadon, mboten ning padha lanang padha wadon ya dadi anak niku rejeki saking Gusti Allah. Sing perlu diparingi rong perkara, taklimihi wa ta'tibi, sing diulang perkara agama, salate, Qur'ane, halal harame. Nomor loro diulang perkara wa ta'tibi lan perkara adab, unggah-ungguh, tata krama, subasita, sopan santun. Hari ini lah niki sebetulnya pondok pesantren sudah menjawab semuanya. Napa perkara agama semboten nguyai, perkara adab, perkara omong sak omong. Kenapa kalau hari ini kita teng Magelang salaman mejang lari bahasa Indonesia kaya kurang adabe, Pak. Contoh, mboten angel-angel. Bahasa Indonesia itu tidak bisa membedakan mana kiai, mana orang biasa, mana raja, mana wong isoran. Bahkan mana hewan, tidak bisa membedakan. Contohnya nopo? Bapak lagi apa, Dek? Lagi makan. Ibu makan. Kakak makan, Pak Presiden makan, Pak Polisi makan, Pak Tentara makan, Pak Kiai makan, ulin makan, kucing makan. Lah apa bedanya ulin karo kucing? Maksudnya pada makan, podo-podo makan. Saiki jenengan teng salaman bisa membedakan niku, menghormati Pak Kiai, menghormati para tentara, sakit membedakan mana orang tua, mana gowong biasa, mana untuk diri sendiri, mana untuk yang lebih rendah. Contohnya hewan. Contoh makan lo makan. Pak Kiai siwek dahar, ibu dahar, bapak dahar. Wong biasa mangan, wong biasa maem, kucing nyekek badok. Nah. Tidur
Bapak tidur, ibu lagi apa dek? Lagi tidur, kakak tidur, Pak Presiden tidur, Mas Ulin tidur, Pak Yai tidur, kucing tidur, kebo tidur. Bahasa Indonesia. Saiki bahasa salaman menjawab niku. Mana untuk Pak Kiai, mana untuk orang yang kita hormati, mana untuk Bapak Ibu, mana untuk yang lebih rendah dari kita, contohnya nopo kewan. Podo-podo tidur tapi menawi tanah Jawa menjawab itu perkara unggah-ungguh. Nopo Bapak sare, Ibu sare, Pak Presiden sare, Pak Yai sare. Kalau mungkin ratu zaman dulu Narendra niku berarti Nendro. Mereka zaman krin Nendro, sang rojo Nendro. Bakda niku nembe miyos siniwaka. Paseban Agung niku pertemuan. Saged bahasa-bahasa niku. Ibu sare, Bapak sare. Kekasih kita bubu. Turu lumrahe. Lah nek kaya kucing micok. Nah, apa malih? Barok. Oh. Niku lah nggih. Sing lebih rendah. Lah kadang-kala kita sampun sae, kadang-kala kita juga sok kewalik, Mas. Kewalike napa? Kadang-kala kita untuk memuji diri sendiri. Kula tak kondur kriyin nggih, kula kondur. Niki membedakan mana untuk diri sendiri, Mas, mana untuk orang lain. Niki ada tanah Jawa kados niku, Pak. Kali ini kula ya walaupun itikate pun saya kepengin boso, kepengin menggunakan bahasa Jawa halus nggih pun saya, itikate pun saya. Tapi nggih kadang-kala salah penempatan napa? Ngapunten nggih, kula tak siram riyin. Kula siram, kula kondur. Ngapunten nggih kula mboten saged rawuh. Nah niki. Kula kok mboten saged rawuh. Niku namanya menghormati diri sendiri. Wong Jawa pantangan ngormati awake dhewe. Wong Jawa. Mana wangsul, mana kondur. Nggih. Mana rawuh, mana dugi. Mana siram, mana adus. Niku nggo wong liya kondur, nggo wong liya sare, nggo wong liya siram. Lah kita jangan membahasakan itu untuk diri kita sendiri niku. Wonten malih Pak, wonten Pak Tilare kepengin basa, kula mun sae pun salut. Salute napa pun kepengin basa. Ngapunten Pak, dalem, Mas nggih. Niki takon wong teng dalan takon arah. Alamat. Ngapunten nggih. Daerah Adipala kan niku sak kidule nggih niku lho Pak. Adipala maos lajeng Adipala pesisir kidul niku, Nyiroro Kidul daerah mriku. Niku takon ke selatan, arah selatan. Mas, nggih Pak, lare-lare. Adipala pun nggih, mriko ngidel. Ngidel. Karepe ngidul tapi ben rada basa lho Pak. Dadi ini ngidel. Lah nggih, ngalor ngaler. Ngulon ngilen, karepe. Ngidul ngidel. Nih, tapi lah apapun itu ya kula pun salut bocah belajar bahasa ya pun sae. Ngaten paling boten pun kerson nyobi kan nggih. Orang yang tidak pernah mencoba tidak akan pernah salah kan ngaten. Mulane nggih ampun nggih nang ya aja ora kabeh-kabeh dadi L. Ora kabeh ngalor ngaler nggih, ngulon ngilen nggih ning ya ora ngidel. Ya tetep ngidul lah nggih. Mulane niki dados ngapunten Mas, ilmu Jawa niku masyaallah unggah-ungguhe, sopan santune. Mulane monggo kita jangan apa ya? Aja isin dadi wong Magelang, dadi wong Jawa. Kadang-kala kita nembe kondur Jakarta nembe 2 wulan bahasane pun lo gue. Bapak lo di mana? Bapak lo. Bapak gue lagi ngarit. Ya. Dan nggih jangan ampun-ampun isin. Kula seneng, kula bangga. Mulane kula saking senenge kali Jawa niki, walaupun kula wong kulonan, dan kenadarani wong kulonan ngapak orang kepenak. Tapi nggih tetep kula bangga. Mulane masyaallah taklimihi wa ta'dibi. Satu perkara agama, perkara
ilmu agama perkara napa walaupun ilmu niki wonten kalih nggih Mas santri setunggal ilmu dirasah nomor kalih ilmul wirasah setunggal dirasah niku napa ngene iki santri-santri lare-lare TPG lare-lare pondok termasuk kula pribadi murid siswa dan kula niki ngaos kemudian kula niki nderek kali para kiai para guru niku kula dirasah jenengan kita termasuk dirasah lenggah nang dhuwur aspal lenggah nang dhuwur lemah ngati-ati mbok orang-orang mlebu kathok lho Bu kula maras niki pun nggih mukang mongko dasteran kok jembar ora jamak-jamak niku le dasteran mlompong ngoten nggih mula niki termasuk perjuangan namanya ilmu dirasah panas-panasan mbok menawa ingkang ngaos biaya, tenaga, waktu, pikiran kita korbankan itu namanya ilmu dirasah. Nomor 2 namanya ilmu wirasah. Jenenge mawon wirasah ora perlu golek wis ana namanya warisan nggih Mas. Al ulama warathatul anbiya. Contoh, hari ini jenengan memandang Sunan Kalijaga. Wah, wali. Jenengan sontang Sunan Kalijaga napa to badhe ngalah berkah. Ning kula ngapunten Bu. Jenengan teng Sunan Kalijaga, teng Sunan Kudus, teng Sunan Lamongan, ngertos Sunan Lamongan Bu? Ngertos Lamongan? Napa? Pecel lele. Nah. Mbah Maulana Ishak, rada ngetan Mbah Sunan Gresik, rada pol Mbah Sunan Ampel Surabaya, rada ngidul rada ngulon, ngidul nyerong ngulon niku Mbah Mojokerto, Syekh Jumadil Kubro, Trowulan Troloyo Bumi Mojopahit. Tebis kok Magelang rawung caket kali Mbah Khudori nggih wonten Badalhar nggih wonten nggih Kajoran nggih wonten Cilacap semanten uga menawi zaro Magelang rin rada ngaler Mbawen ngaler dumugi Semarang Mbah Soleh Darat rada ngetan Sunan Kalijaga kula takoni Bu dalem Mas Ulin sampean napa to Bu Ayung seneng banget ziarah Sunan Kalijaga, ziarah Sunan Kudus Mbah Jafar Sotik, ziarah Mbah Sunan Ampel, ziarah Mbah Sunan Bonang, Sayyid Makhtum Ibrahim. Ngapa to Bu? Mas Ulin kula niki tepi-tepi mriku siji ngalah barokah. Ngalah barokah apa pamer seragam? Lah gini ku salah satunya selfie. Dan ngapunten kula matur-matur kali bebujak majelis taklim niku Bu ngapunten nggih monggo ziarah Sunan Kalijaga monggo ziarah Sunan Ampel monggo wong biaya-biaya jenengan harta-hartane jenengan ning kula matur sanget kali jenengan pripun Mas jenengan ampun kok arep-arep barokah Sunan Kalijaga ampun arep-arep barokah Mbah Sunan para wali-wali niku apabila jenengan sibuk mereka ziarah mangziarahi tapi kok yo babar blas ora tau ziarah nang kuburane wong tuane dhewe nggih Bu nggih aja nganti nguber utawa moyak-moyak barang sunnah tapi ninggalaken barang wajib nggih Bu nggih mulane monggo setunggal satu namanya ilmu dirasah pendidikan dirasah nomor 2 ilmul wirasah Mbah Sunan Kalijaga kados niku waline terkenal teng pundi-pundi termasuk generasi Wali Songo era terakhir Wali Songo anggota Wali Songo niku yo wali tapi yo dididik gembleng kali para guru-gurune terutama Mbah Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim mulane kula matur Mbah Kanjeng nepi kaya bengkel lah niki penerus-peneruse sarang-sarang nggih Mas para santri para calon-calon ulama niku yo bengkel kula kelingan criyose Mbah Munib Zuhri Giri Kesumo Pondok Pesantren Giri Kesumo niku wonten tiyang niku kepengin napa ya ngetes nodi ngoten kali Mbah Yai Hadi Giri Kesumo niku sing sowan wong kulon sing disoni wong wetan Pak niku apa karakternya pun beda sing disoni Piyayi Demak sing sowan wong Banjarnegara pada Cilacap Banyumas plat R gini gula plat R niku matur Assalamualaikum Mbak Waalaikumsalam sapa to sapa kula niki saking Banjarnegara ketone wong dalan Mas kula niki saking Banjarnegara oh ngono nggih
Badhe napa nak? Kula niki badhe nyuwun amalan. Cara santri ijazah. Pripun kersane? Ben kula niki hebat, rezekine gampang, rezekine mangalir, usahane kula lancar. Ngono nggih. Lah usahamu apa? Usahane kula niku maling kali begal. Loh, bengkel menerima reparasi, menerima perbaikan. Yo nang, nek pancen kepengin dadi maling sing kondang, sing top-topan. Nggih, Mbak. Kandhano. Nggih. Wis rene. Direngkuh, dikukup, diraup, dirangkul oleh Mbah Hadi. Kenapa? Merasa bengkel. Lah iki ana pasien rupane sing kudu dibeneri. Nggih. Teko set. Mboten nolak. Kemudian aja rene panggonane santri dudu kaya wong kaya kowe. Mboten diterima yo nang. Lah iki kudu dibeneri dijejekno. Tapi dengan cara yang indah. Kandhani, nggih. Wah pengen dadi maling sing top-topan. Nggih. Dadi maling sing hebat. Nggih. Sing penting manut. Nggih, Mbak. Siap. Makat set. Ayo saiki salat. Salat niku napa? Wis manggatekno wae. Nggih. Kowe wis wudu napa dereng? Dereng, Mbak. Wudu. Niku lho mboten saged wudu. Mburi masjid ana kolam. Adu son jegur ning kono jegur, adu seket cekel wudune kecandak. Wis rampung. Pun Mbak niki pun mentas-mentas. Nggih, katokan. Nggih. Wis rampung katokan, selesai klambi ana apa wis wudu wis ana padus, akhirnya salat nang. Carane pripun, Mbah? Wis tirunen. Sallu kama raaitumuni usolli. Salatlah kalian kaya dene melihat aku salat. Sholli kama raaitumuni usolli. Wis salat. Pun Mbah, nek mengko mbae ruku kowe ndingkluk, mbae sujud kowe nglabruk. Pokoke tirunan. Wis, sampun Mbah. Pun, wis, pun. Saiki aku tak matur nang nggih. Ki ana amalan sing kudu dilakoni napa, Mbah? Kowe maca ora ngel-angel. Allah. Ping pinten, Mbah? Rasa suwe-suwe 40 dino. Jiwane preman keluar, siap. Wong kula nyolong 40 dino pe sanggup maca wiridan ora sanggup. Kan kaya niku bandingane, Mas. Lah nggih, kita hari ini wiridan mbugah, prihatin emo, kon maca napa donga napa emo. Lah kita kalah dengan ngapunten sing do maling padha nyolong ngenteni sing duwe omah padha turu ngenteni dicokoti nyamuk lemut ana apa. Niku yo prihatin, maling mawon nggo prihatin. Lho, nyolong mawon nggih prihatin, Pak. Ngenteni sing do omah ngliyap sing do omah turu. Wengi-wengi kudanan ya kudanan. Wong nyolong mawon nggo prihatin. Napa malih kula jenengan ngibadah ya kudu gelem prihatin. Aja nganti kalah kaya prihatine wong sing maksiat ngaten. Pak, siap. Yo, 40 dina nggih. Lah mangke nek perkara maem pripun? Tak jatah nang nggih, Mbak. 40 dina rampung tirakat. Wis rampung 40 dina tirakat, ora kena menyat kecuali salat, ora kena menyat kecuali batal wudu. Nak kowe mengko batal wudu, wudunan nggih. Nguyung sing mbok apa niku wis engko mengko wudu malih taharah sesuci, wudu rampung jagong malih wiridan. Nggih. Mengko nek salat melu jamaah. Nggih. Mus rampung salat jagong malih wiridan malih. Nggih, Mbak. Ya, wis selesai didikane ngaten. 40 dina digembleng oleh Mbah Hadi Giri Kesumo, diterima dengan penuh lapang dada dengan sukacita. Sampun, Mbah, wis saiki wis 40 dina rampung, kowe bali yo. Arep nyolong-nyolongo, arep begal-begalo, arep maling-malingo, tak tanggung selamat. Ditanggung selamat oleh Mbah Hadi. Apakah premane kemudian angas-angas kaya wau? Mboten Mbah, kula pejagesan kula mriki mawon. Belum. Lho jarane pengen dadi maling sing top-topan, nggih waune. Jarane pengen dadi maling sing kondang, nggih waune. Ning mboten Mbah, kula mriki mawon sebab kula setunggal sedaya sami moyok-moyok dateng kula. Sedaya sami
Cutat kula sedaya sami nolak kula tapi jenengan kersa nampa kula. Nomor kali jenengan boten beda-bedakne, boten bancinde bancilatan. Nomor 3 jenengan ing atase santrine kathah tapi kersa ngrumati wong bosokan kados kula bajingan tengik. Saking suwene dadine tengik. Bajingan tengik kados kula niku kula ati kula kaya-kaya den raga. Ulama Nabi tidak bisa memberi hidayah mung nglantari datangnya hidayah. Hidayah hak mutlak Gusti Allah. Kan'an mawon ora nampa hidayah, garwane Nabi Nuh ora nampa hidayah, garwane Nabi Lot ya ora nampa hidayah, paman Nabi Abu Lahab Abu Jahal ya ora nampa hidayah. Nabi mawon ndak bisa memberi hidayah mung nglantari datangnya hidayah. Semono go para wali lan para ulama ndak bisa memberi hidayah mung nglantari mbok menawa dengan akhlaknya, dengan ilmune iso mudhun tekane hidayah. Nyatane leres hidayah mudhun king Allah mergo akhlake mbahati nampa dengan indah, kalimat yang indah diterima dengan sukacita, dirogo atine karo Allah. Boten mbah kula mriki mawon, boten mbah kula ngenger mriki mawon, boten mbah kula nderek ngabdi teng mriki mawon. Akhire digembleng ngaos ngaji selesai rampung pirang-pirang tahun. Mbah Hadi kok dawuh nang kowe undur pulang ono ben dadi ilmu sing manfaat nyang desamu. Akhire leres kondur ting Banjarnegara mucal dimanfaatkan ilmune kanan kiri dadi ilmu manfaat. Ing atase wonten bekas preman dadi napa ulama besar. Mergane napa kita ndak tahu hidup ini seperti tempe semua, maksudnya tidak ada yang tahu. Nggih, hidup ini seperti tempe kabeh, maksudnya langkah sing tahu. Tidak ada yang tahu. Mulane aja gampang moyo ke wong. Nggih Bu, aja gampang ngece wong apa mali kemudian kita ngece dosane wong. Man ayara akhuhu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Kulon jenengan kok senenge ngece dosane wong nek senenge moyok ki biasane ngoyok, wong senenge madani biasane melu-melu nglakoni. Tiru wong bojone loro kaya bisa ngempani malah sing ngomong esuk bojone 3. Mulane aja gampang. Ibu nggih, mulane para ulama niki lho. Masyaallah, kadang-kadang kula santri, kadang-kadang kita sedaya niki calon-calon ulama masa depan. Syubhanul yaum, rizalul ghad, lare-lare ini insyaallah adalah pemimpin besar di masa yang akan datang. Amin Allahumma. Yo ono sing dadi kiai, ono sing dadi pengasuh pondok, ono sing dadi bupati, Mas. Nggih, minimal ya bupati ketoprak. Ya Bupati Magelang paling boten nggih Bu. Lah nggih, mulane alhamdulillah. Kalau dasare pun kecekel ya ilmune ya adabe gede dadi apa wae ya patut ya pantes. Lah nggih, dadi menteri tapi menteri sing ahli agama, sing akhlake apik, kebijakan ya sae, ora nganggo wudele dhewe. Lah nggih, mulane wonten serat penjajah niku ora nggih, penjajah. Pripun masalah penjajah? Alah, kawula cilik padha nelangsa sandang pangan dikurangi. Iki sing blero lambene ku apa lama? Kawula cilik padha nelangsa sandang pangan dikurangi. Kaum wanita diparakosa, kaum pria padha disiksa. Akeh wong kerja paksa ngorbanake sanabate lan tangga saka wong Jawa. Allahumma shalli ala Muhammad. Laula wiladatun nabi lam tujaddil hijrah. Nek mboten wonten Kanjeng Nabi lahire, maka mboten wonten kebaikan samudaya. Contohnya tidak ada hijrah Nabi. Mboten wonten salat kula jenengan ora kenal. Anten. Lane laula murabbi lamma arafna rabbi, laula ulama lamma arafna al-anbiya. Nek mboten wonten para murabbi rohina guru-guru kita tangeh lamun kita kenal karo Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada para alim, para ulama,
kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Kiai adalah jembatan yang mengantarkan ilmu kulon jenengan datang Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Termasuk ngaten, ngasulin dalam banyu diwacakna Quran, banyu disolawati. Niku maksudnya nopo-nopo. Quran adalah pembeda, leres. Quran adalah pedoman, Quran adalah pembeda, pedoman, petunjuk, leres. Tapi kenapa ono banyu diwacana Fatihah untuk pengobatan, bahkan jadi parodi, Mas. TikTok niku nggih diparodikan oleh siapa. Ngaten nih Mas, ngapunten. Buka Sahih Bukhari. Mbah Imam Bukhari niku wafat tahun 256 Hijriah. Mbah Imam Bukhari ngaos kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Hambali ngaos wafat tahun 240 Hijriah. Imam Hambali berguru kepada Imam Syafi'i wafat tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i niku berguru kepada Imam Malik wafat tahun 179 Hijriah. Nek Bukhari kegeden Mukhtasar Abi Jamrah. Niku wonten criya sahabat Kanjeng Nabi niku naminipun Abi Sa'id Al-Khudri. Sinten Bu? Abi Sa'id Al-Khudri. Niku sahabat Kanjeng Nabi melampah-melampah teng pedalaman niku ndelala sangune telas. Sangune telas. Sangune telas, bawerang bawaan pun telas, akhirnya nyuwun teng kepala suku bantuan. Pak, kula nyuwun dibantu, Pak. Ternyata kepala suku niku rada kibir, ya sombong, ya atos, ya angas, ya medit, mbetitil, pelit, bakhil, kumet. Ngapa? Ngene-ngene, balik. Ini bukan temannya pengemis, malah domong atus niku. Oke, pengumuman-umuman karo Abi Said. Omongnya warna-warna. Ya mbi, impun, kula tak wangsul. Go, balik. Nggih, manut tamu, manut. Lot pirang-pirang dina kepala suku niku ndelalah kersane Allah. Niku dientup kala jengking. Dientup napa, Bu? Kala jengking. Kula jenengan aja pelit-pelit mbok dientup kala. Dintup kala jengking badane tum kala jengking samparane abuh pinten-pinten dina ora mari-mari. Mboten kempes-kempes. Ditambakaken pundi mawon mboten wonten obate, mboten wonten tambane, mboten wonten marine. Akhire keluarga kepala suku cara mriku yo alurah ngaten mbok menawa. Niku matur ke keluargane. Mbok menawa wingi aku weruh kowe nguman-nguman karo Abi Said kae. Mbok menawa dadi obate rono njaluk pangapura. Dadi sing jenenge penyakit niku ora kudu melulu dokter, Pak. Saya ulangi, penyakit niku ora kudu melulu apa-apa dokter, ora kudu. Senajan ya rata-rata ning ora kudu. Mergo nek kula pelajari Mas, ilmu Jawa. Nek kula pelajari ilmu Jawa, 5 hal penyebab penyakit. Tirta, wana, sabda, guna, lepas. Saya ulangi, tirta niku banyu nggih. Wana, wono, hutan, tirta, wono, sabda, omong, guna, wis ngarani, teluh dan sebagainya. Lepas mun dikersakan kali Allah pancen kula jenengan kon nglampahi. Mbok ditambah napa-napa kon nyatane lepas kersane Gusti Allah. Mula wong nek dipetung kok tibane lepas mboten diparingi napa-napa, pun diparingi kunir suci. Wong nek mudeng mertamba teng tabib kok diparingi kunir suci, niku tegese napa? Niku ada niku napa? Kalimat mboten langsung niku sasmita. Kunir suci, kunir suci. Ana wong penyakitan kok diparingi kunir suci, berarti semonggo diparingi beras, parutno kunir, paringi duit disebar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Niku sasmitane kados niku. Tapi ngapunten pelajaran ini napa? Oh ternyata ana penyakit tekane toko sabdo. Niki pelajaran Mas. Pelajaran ana penyakit tekane saka sabdo, omong sa omong.
Penyakit sembuh gara-gara njaluk ngapura maring wong yang pernah kita sakiti dengan cara omong. Atau kita kemudian ngelunasi nadar, ngelunasi utang. Mulane Quran dawuh wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Ajak kegagahan ngomong. Masuk yo mangkat ngaji. Ya, siap. Siap ya iya. Katakan insya Allah. Niku ono nadar karo Allah. Mulane wong lebal luar nadar kan ono rupane arta receh. Maknane arta receh napa? Wong nyili kudu balekno, wong utang kudu nyor, wong nyili balekno utang banda sor banda, utang omong sore kasu nyatan. Abot wong utang niku, utang nadar. Saking abote nek nadar korban, yang pertama yang tadinya korban hukumnya sunnah jadi wajib karena nadar. Nomor dua, orang yang bernadar kemudian berkorban, korbannya ke atas nama nadar, yang berkorban nadar niku yang bersangkutan tidak boleh makan secuil pun daging korban tersebut. Kenapa? Sudah milik mutlak milik orang lain. Saking abote nadar jadi merubah hukum nadar niku. Hati-hati, bahkan ana wong kena penyakit gara-gara omong. Bisane mari njaluk ngapura. Mulane ana tetembungan senajan to aku preman, kowe bocah cilik, ning yen kowe bener aku ora wani. Wong bisane wani mergane napa sih? Mergane urung ngerti, Pak. Wong bisane kegagahan wantun wani, mergane dereng ngertos. Lan jenengan ngapunten, tindak tenggang pundi ngegleng jeleng wantun wengi-wengi mergane dereng ngertos. Teng riku wonten kuntilana. Misalnya ngaten. Teng riku wonten napa. Karena napa bisane wani ngegleng mergane urung ngerti. Ya padha, kenapa bocah kok wani gelut karo preman? Premane mikir tapi bocah sing ora mikir, mulane sing ora mikir wani ora bae bres, ngertine bras. Tapi nek preman nek mikir ora wani ora. Wong kae bener aku salah, aku njaluk pangapura. Niku ning ngaten. Bisane kita wani mergane urung ngerti. Tapi nek wis ngerti ora wani. Ora wani, wong kae bener aku salah, aku ora wani, aku njaluk pangapura. Niku. Lho, kadang-kadang ngaten, contone ngaten. Kenapa jenengan liwat teng dalan-dalan sing wengi peteng, remeng-remeng kemudian jenengan wantun gagah, mergane pede, bisane pede ora ngerti. Nek ngerti ora wani ngono-ngono. Yen wong gawa ndas nyunggih ndas. Ana wong gawa ndas dan sebagainya niku. Akhirnya sabdo tirta wono sabdo omong. Jadi tidak semua penyakit niku sembuh gara-gara dokter, tidaknya itu lantaran. Paling sembuh Allah, tapi lantarannya dokter. Tidak semua seperti itu, karena ana wong kena penyakit sembuh gara-gara mung trimo njaluk pangapura. Mung trimo nglubari nadar, nglunasi omong sak omonge, nglunasi janji-janjine wonten lho Bu. Tirta wana sabdo niki. Akhirnya niku tintup kala jengking. Akhirnya matur, ya wis tak njaluk pangapura, njaluk diobati karo Abi Said. Pangapunten Pak Abi Said, ngopo? Niku ditambani kepala suku sing kala wingi nglarani jenengan. Ya, tak tambani ora apa-apa. Tapi aku njaluk upah. Upaya apa? Aku gelem nambani kepala suku kae sing kena nutup kala jengking, tapi aku njaluk upah. Upahe pinten? Wedhus 30. Yo, sale sapa pelit? Medhit, yo diajar sisan. Lho iya. Jare nyombongi wong sombong ibadah. Pelit karo wong pelit yo ben krasa maksude lho, Pak. Ben krasa. Nggih. Akhire matur. Wis aku gelem nambani, gelem ya wis ora apa-apa. Tidak ada pemaksaan. Sekali lagi tidak ada pemaksaan. Sampean gelem ya kena ora ya ora masalah. Nggih pun, aku pengen mari kok. Ya wis 30 dil cret. 30 pedus. Akhire niku bisa niku mundut banyu. Mundut napa? Banyu. Banyune banyu secangkir kados niki persis. Banyu lajeng dibacakan mboten angel-angel, mboten angel-angel Mas, mboten angel-angel. Sing diwaca niku cekap suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Akan rambung waladhdallin amin.
Contoh Bu. Biasanya lek ngunjuk ping 3, biasanya ngaten ping 3. Alhamdulillah. Contoh. Banyu diwacana suratul Fatihah mboten angel-angel. Mboten laqad ja'akum mboten mesti. Mung terima Fatihah. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa wa rahmatun lil mu'minin. Mboten niku suratul Fatihah. Mung terima suratul Fatihah. Sing maca sahabat Nabi namine pun Abi Sa'id Al-Khudri. Selesai diunjukaken kali kepala suku niku mboten dangu kempes kersane Gusti. Banyu mung terima wasilah donga lantaran nyunaken datang Allah. Allah sing paring kesembuhan. Allah sing paring kesembuhan. Rampung ya wis selesai. Apa janjine ngene? Tagih janjimu. Wedhus telung ono Abi Said kok ngeret-eret wedhus telung puluh. Disembelih kali Abi Said. Kemudian bareng disembelih dimasak mateng meh badhe didahar kondata kelingan weluh aku angsal wedhus tak sembelih tak masak iki halal apa ora lek golet. Akhirnya daripada bingung sowan karo Kanjeng Nabi. Kenapa sahabat tidak membuat acara mulutan? Mergane mboten perlu. Kangen karo Nabi tinggal ketemu Kanjeng Nabi, yo salate yo ngajine derek jamaah salate. Ngaose badhe salat Kanjeng Nabi mucal teng serambi masjid yo nderek ngaos. Mboten perlu. Lah kita akan jauh dari Kanjeng Nabi. Wajah Kanjeng Nabi tidak pernah kita lihat, fotonya dibikin tidak boleh. Sekalipun mas-mas santri ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, hukumnya haram melukiskan wajah Kanjeng Nabi, apalagi dipatung sama sekali. Lah kita kangen karo Kanjeng Nabi pripun? Ya paling maca Al-Barzanji, Ad-Dibai, Simtud Duror, sirah-sirah nabawiyah, dibaca cerita-cerita Nabi. Tidak bisa kita melihat wajah Nabi. Kita kangen Nabi, rindu Nabi, caranya pripun? Ya membuat patok-patok untuk mengenang Kanjeng Nabi. Oh, Kanjeng Nabi barokah elingna karena kita adalah orang yang sering lupa. Bu, kita kan maju tua, maju sepuh, maju tua. Maju apa? Maju tua. Maju tua sering lupa. Gus Koyum dawuh lasem. Gus Koyum dawuh sapa wong yang kepengin rada yo ditebihkan dijauhkan dari penyakit pikun, silakan dengan cara amalan saya. Napa salah satunya lenderes Quran, syukur pisan diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Enten dadi lenderes Quran niku diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Niku nggo ngilangi penyakit pikun. Lah ngapunten akhirnya barang ngaten karena menungsa tempatnya lupa tempatnya salah. Lah kita perlu patok-patok ngaten Al-Barzanji dibacakan, Ad-Dibai dibacakan, dereng ngaos ngertos Kanjeng Nabi ben taatine tetep karo Kanjeng Nabi. Zaman sahabat mboten perlu kangen Nabi derek salat Nabi jamaah. Sahabat matur, Kanjeng Nabi kula pripun carane salat pripun? Tirunan sallu kama raaitumuni usolli. Tirulah carane aku salat tirunan nggih Kanjeng Nabi kepenak. Kangen Nabi derek ngaos Kanjeng Nabi. Rindu Nabi derek jamaah Kanjeng Nabi. Lah kita pripun? Carane pripun? Fotone ndak ada, patungin apa malih ndak boleh. Kalikatur penistaan hukumnya ndak bisa. Niku pripun? Nah, maka dengan cara kita nderek-nderek ngaos muludan, Isra Mi'raj, Rajaban, Muharraman, hijrah Kanjeng Nabi dalam rangka menyambungkan listrik kulon jenengan setrum kita kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sowan karo Kanjeng Nabi apa? Kulon niki kalau wingi kan perjalanan ngelampi perjalanan di dalam mlebet teng perkampungan pedalaman Baduy nggih. Terus kula niki rada duwe masalah kali kepala suku nika ngono nggih. Akhire kula supaya wangsul ya wangsul wong kula tamu
urak saka umahe nggih kula medal ya lah pinten dinten Kanjeng Nabi kepala suku niku kentup kala cengking ngono nggih wong kula nyuwun sedekah kok mboten diparingi nggih jane umpama mboten nggih mboten napa-napa ning dengan kata-kata yang indah nolak ya ora apa-apa ning dengan kalimat sing sae tapi nyatane mboten wis nolak wis ora aweh muring-muring sisan lah atine kula gelas senajan mboten keladu omong kok kersane Allah tintup kala cengking ditambah mboten mantun-mantun mboten mari-mari ngono nggih akhire panjenengan matosi kula kenambani ditambani apa ora nggih kula tambani ning kula nggih daripada medhite dipol-polaken di terus-terusaken nggih kula hajar sisan carane napa ya carane aku njaluk upah 30 wedhus ngono nggih ilmu nambani karo apa nggih kali toya kula paringi suratul Fatihah terus kula unjukaken terus kemudian mantun mari mantun lah terus lah kula pun angsal wedhus 30 pun kula foto wangsul pun kula belek pun kula masak kajeng kula maem jeung Nabi ngono nggih pertanyaanmu lah ngapunten kambing 30 dengan cara niku lemados niku halal napa mboten halal napa mboten Bu lho kok jenengan wani mutusi halal Jeung Nabi mboten langsung ngendika halal mboten jeung Nabi le dawuh endi bagianku nah napa nikalon mboten lah endi bagianku lah nggih siji ya iku carane wong nyatane orang lombo ora menipu yaiku ya ana sanate nggih nomor loro wong nyatane bisa ngerti Fatihah ya gara-gara aku ya endi bagianku aja mung seneng-seneng dhewe ya kelingan karo sing mulang niku nggih santri yang ala barokah kiai nggih niku ngaten dadi nek perkara sanate Fatihah dibacakan niku ana sanate tapi nek mung trima ditul-tul driji kula mboten ngertos sanade napa niki tul driji tapi nek perkara Quran dibacakan kula wonten sanade niku maksude niku Fatihah bacakan Quran Fatihah wasilah ya pedoman ya petunjuk ya pembeda ya penyembuh ya jasmani ya rohani niki barokah Al-Qur'an Allahumma langgi sedaya sing mapan nang alam dunya remuk kabeh bumi yang kita lenggahi dibokongin dina-dina tidak dina-dina nyatane suatu saat meledak langite ambruk lintang lemburan ambrol sedaya banyu segara sing ketone membak kaya dene taksaka sing lagi nglangi api ombake disawang-sawang nika tapi nyatane suatu saat meluntah ning dedaratan wujude tsunami bukapan parane suatu saat ngaten gunung meledos berkeping-keping bakal ngaten awak kula jenengan maju nom rada tuwa ya diparani bakale mati sing sehat bakale sakit mesti kalane nang alam dunia tidak ada yang dijaga langsung oleh Allah diturunkan langsung oleh Allah dijaga langsung oleh Allah kejabane setunggal dijamin Allah napa Bu Al-Qur'an inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafizun Allah sing jog nurunaken Quran Allah sing ngreksa karo Quran maka rumuse tang salaman adalah sapa bae sing kepengin dijogo kali Allah kaya dene Allah ngreksa Quran maka ora ketang satu ayat walau bi ayatin ora ketang satu ayat kula jenengan ana ayate Gusti syukur-syukur kaya santri deng 30 juz deng 6.666 ayat syukur-syukur 114 surat syukur-syukur lah kados kula jenengan pikirane wis warna-warna arep ngapalaken Quran nangkan ana brombong bawang lombok kuyat rasi warna-warna arep mikiraken ngapalaken Quran menghafalkan Quran 1 juz 2 juz nangkane masyaallah cicilan mekar itu ngriki sedoyo ya Allah lare-lare wong lare-lare tesi fresh apal Quran jos nggih paling boten bulan ibadah salat karo Mbah Yai diulang ora ketang kulhu apalaken nggih Bu nggih Pak Yai ngono mulane Mas aja heran jangan heran ketika ono siapapun mereteng kiai disangoni Quran ben ngopo preman Allah tidak ada yang mampu jagani kecuali Allah maka Quran supaya njaga yo Mas nggih Mbah Yai kowe ben ngopo kula ben kuat nyoh 1 ayat
Napa Pak Kiai? Wa idza batastum jabarin, satu ayat. Ya paling mboten ngaten ben Allah sing ngreksa karo preman. Lho sapa sing wani ngreksa preman? Ora cocok tembiling, ora cocok kepret, ora cocok jotos. Preman kok. Allah sing kon ngreksa. Ben Quran pasilae. Nyoh paringi ben kowe direksa karo Quran. Maksudnya ngoten. Ana uang lagi jatuh cinta. Jatuh tai kucing rasa coklat nggih Mas. Cara bahasa wetan ya wingko keton kencono katon wingko. Ngono, wis. Pak Kiai, apa Mas? Kula niki lagi tiba terseno. Tiba niku jatuh, terseno niku cinta, berarti jatuh cinta. Apa bahasa Inggrisnya? Fall in love. Ngono. Ya, tadi lagune dina-dina, lagune saben dina aku datang. Aku datang melamarmu, karepe ngono. Kan ku jadikan bermaisuri, karepe ngono. Tapi kan cintaku kandas gara-gara weton. Gara-gara weton cintaku kandas gara-gara wetone ora pas. Gotong kliwon. Wes ngaten niku. Pripun Pak Kiai? Nyonang, kowe lagi pusing. Kowe sing jaga sapa-sapa ya ora ana sing wani, ibumu ya ora kon jagani kowe nang. Nggih ben Quran sing kon jaga kowe. Nggih. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala alayya wa'tuni musliman. Kowe sing mboten I love you. Selesai. Lah urung bojo pusing, sawise bakda bojo ya pusing. Pak Kiai, napa kula niki pripun Pak Kiai? Ngapa? Bojone kula masyaallah cerewete kaya radio bodol. Teng kula pusing Pak Kiai. Nyo diwaca mengko ini bojomu ngomel. Nggih Pak Kiai, iki diwaca karo tanganmu digegem. Napa? Cekel tangane karo gegem. Napa kalimate summembuk mun'umyun fahum. Lah ya raji'un niku diwaca. Karepe maksude utuh perkara napa-napa ben tiyang niku direksa karo Quran. Ora ketang satu ayat alarene ku disangoni. Bu ayate napa-napa lah karepe kersane, tapi niku disangoni ora ketang satu ayat ben tiyang niku dijaga karo Quran. Maksude ngoten lho, Bu. Halo. Sehat, Bu? Nah, alhamdulillah niki barokah Al-Qur'an paring syafaat benjang ing dina kiamat. Nang alam dunya mau kepengin direksa kali Allah, ulun jeneng kudu ono barang sing direksa kali Allah. Quran ora ketang satu ayat. Syukur-syukur rampung 6626. Ayat 114, surat 30, juz mbah niku menawi damel syair ngaten. Ayate Quran kabeh 6000 punjul 600 rumo. Nadane ros napa nggih Mas? Untuk kalamayas. Niku mboten selawat Bu, kula kadang-kala disuni salat. Mas Ulin request selawat, selawate napa? Qadukal mayas niku lagu Arab. Bukan selawat. Niku nggambaraken wong wadon ayu banget. Tidak semua yang Arab dadi selawat. Jangan salah tume dibacakan di hadrowan kabeh-kabeh ndarani selawat mboten. Nggih. Untuk kalamayas ya Umari ya Husain al-Bini kalayusari inda ahlan nas fi nadari jalla man sawak ya qamari. Ayate Quran kabeh 6000 punjul 600 romo. Aku mbayangna malah kayak Fir'aun. Cleopatra. Ya ora apa-apa. Ya rada gayang Mas, rada gayang. Ayate Quran kabeh 6000 punjul 600 romo. Ayate Quran
kabeh nemewu punjul nematu sewidak rumu kang sewu nerangake perintah sakeh wajib fardhu lan sunah ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi'ul syani wad darajati ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi'ul syani wad darajati al-fatayati rabbal alamin ya khairal judi wal karami kang sewu nerangake larangan kang sewu nerangake janjian kang sewu nerangake larangan kang sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng kang peni ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi'ul syani wad darajati ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi'ul syani wad darajati al-fatayati rabbal alamin ya khairal judi wal karami kang sewu nerangake tulada supaya ngerti tur mancing dada kang sewu nerangake tulada supaya ngerti tur mancing dada kang 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi'ul syani wad darajati ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi'ul syani wad darajati al-fatayati rabbal alamin ya khairal judi wal karam satus ing tahlil tasbih nutur supaya pada gentur tinutur satus ing tahlil tasbih nutur supaya pada gentur tinutur ingkang sewidak nyalini ayat kang disaline tinutur tamat ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi'ul syani wad darajati ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi'ul syani wad darajati al-fatayati rabbal alamin ya khairal judi wal karami Quran kabeh nemewu punjul 660 rumu 6 kang sewu nerangake perintah sakeh wajib fardhu lan sunah kang sewu nerangake larangan kang sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng kang peni kang sewu nerangake tulada sewu anerangake tulada supaya ngerti tur mancing dada mancing mlebu dada sing ngarani dodo lha mbok kaya niku sewu anerangake tulada supaya ngerti tur mancing dada kang 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur ana wiridan tahlil maca tasbih nggih Bu nggih termasuk Quran kadang-kala kula matur kali lare tapi kadang-kala mergombun apal sok menyepelekan contoh masulin dalem niki panggiteng pom bensin pas ngopi-ngopi panjenengane niku karyawan teng mriku manggi gula
Manggi kula. Manggi gula iya. Mas Ulin dalam guys ngomong alor ngidul ngetan ngulon selesai nggih saiki wong kula ajeng dinas tugas ngono nggih nyuwun amalan apa mboten pantes kula paring amalan iki mbok menawa ya Mas ngaji sareng nggih mbok menawa Quran iki nggih ben ngopo ben rezekine rada penak paringi mudah kali Allah ngono nggih nyatane rezekine kula angen-angen bubuk rezeki diangen-angen niku masyaallah setunggal kados ayam momong. Ayam momong niku sing dimong pitik. Pitik urung iso apa-apa, ayam memados ngeker kali cokor niku kemudian jebule sing mangan pitike. Lah sing mados sinten sing mangan sinten. Leres? Ibune kerja setina 100.000 begitu kondor tang meja wis onten undangan hajatan pirang-pirang 5-6 ini berarti sing lha niku rezeki kados niku wonten malih rezeki kados temonggo ngertos temonggo cara lare-lare ya laba niku mboten perlu werna-werna temonggo niku mboten dadak ning lampu merah mboten satu nggon, satu tempat melamat sudah selesai jahit lamat, jahit panggenan selesai mengkorak rezeki teko dhewe. Niku ngoten. Ndelala ana sing teng mriku ten nempel nembe dipurugi diparani. Temu niku nggih wonten kados niku. Dadi saben wong niku nyatane sebelum janin diparingi roh kali Allah wis ana janji sing patang perkara. Siji perkara ajalihi. Ajale rizkihi rezekine ibu nggih ajale rezekine lajeng takdir apik takdir Allah lajeng ngamal-ngamale sing mare swarga napa nerakane niku sono tulisane masing-masing niku mulane umur 4 bulan 7 bulan diparingi donga sing apik-apik nggih Mbak besok sampean hamil le 4 bulan 7 bulan niku nadane sing apik selawat Quran donga sing apik lah wong biyen niku ya apik tak lelo ledong penak jenenge mboten ono jaman now menawi hamil niku bahasa Inggris meteng niku menawi hamil mawon lagune masyaallah sembutan karu-karuan steju ngoten lagu pola-polanya dan niki mulane monggo 4 bulan terutama sedur 4 bulan niki diparingi janji petang perkara siji ajale mati niku siji dalane 1000 Pak mati niku siji dalane 1000 nggih mati niku setunggal tapi dalane 1000 ana wong mati ora kudu kenging napa-napa setruk niku mboten sing kaya niku mboten perlu tapi kadang kala ketibanan pulpen mati wonten jebule pulpen setruk niku wonten ulane mati niku siji tapi dalane 1000 marga leno marga dalan leno pati dalane 1000 kecocok erik mawon dados mati nggih wonten Mbak kula leden tahu mawon nggih mati nggih wonten tahu sebaskom ulane sedaya iki masyaallah wis wonten tulisane masing-masing kapan ning umur pira walaupun kula sinom mas-mas santri sinom yo aja sombong sebabnya napa al maut kami selin narajil mati niku diumpamake kaya dene klopo tipe sing saka ndoro ora kudu klopo sing tuwa kadang kala sing apa mboten sing kembang ini kok manggare niku ambrul ya akeh rada gedhe bluluk ya tibung nggih wonten nggih Bu rada gedhe cengkir nggih mulane kon padha ngaji karo cengkir sing kenceng oleh mikir cengkir dan nek cangkem dicancang ben mingkem niku mulane Allah maringi cangkem utawa mulut kula jenengan iki ya ana lidahe lidah nang jero tapi njaba iso ana untu dipageri untu dipageri mali kali lambe lha niki ya lambe ndur karo lambe niki lho lah nggih lambe dhuwur niki mula Mas kula sampean kudu ngerti
Wong wadon niku santri-santri sak apal kecepal perkara niki. Wong niku wong wadon endi ana masyarakat Kebon Rejo, Palurah. Kok wonge bathuke rada ombo, mripate rada sipit, alise nanggal siji, lambene tipis, janggute rada lancip. Dijamin galake luar biasa kok. Temenan. Mergo le ngobake lambe penak tek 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 tek. Pitone rada kandel gedibel ngoten rada angel. Ya Allah. Niku masyaallah niki kudu ngertos, kudu dinger tene. Kembali ke laptop. Allah. Apa, Mak? Nggih, Bu nggih. Mulane monggo al maut kami selina rajil. Mati niku umpamane kaya kelapa. Tiba saka ndoro ora kudu kelapa sing tua. Kadang kala kembangnya ambrun nggih kathah. Cengkire tiba yo oke. Kemudian bluluk tiba nggih wonten rada degan-degan sing rada enom yo nggih wonten lah sanajan yo aja kathah. Kula kan kelasnya kelas degan. Aja kathah wonten ngono. Ninggi ngaten ora usah sombong. Matine, rezekine senajan rezeki wong taker beda. Ana rezeki ketemu tuwa, wonten Bu. Rezeki ketemu enom nggih wonten sedaya paringane Allah Subhanahu wa taala. Ning kula matur kula nggih ilmu Jawa kula pelajari, Mas-mas santri ingkang sampean konjenengan kok dinane dina pon, terutama dina pon. Buku Selasa pon, Kemis pon, Jumat pon, dinane dina pon, pasaran pon, ngono niku biasane rezekine ketemu enom. Mula nek rezeki ketemu enom kudu siap siaga, seneng ngumpul-ngumpulaken aja foya. Mergo urip niku kaya cakra manggilingan. Kala-kala ning dhuwur ya kala-kala ning tengah. Nggih Bu, niku siji ajalihi patine. Pati siji dalan 1000, loro perkara napa? Rizkihi perkara rezekine. 3 perkara takdir apik takdir Allah. Mula lem nyangoni 4 bulan 7 bulan ya sing apik-apik Qur'ane. Dalam rangka ben takdire sing apik, maksude ngoten. Nggih. Lajeng ngamal-ngamal wis cinatet niku umur 4 bulan sederenge roh manjing mlebet teng punang jebing bayi rupane janin niku diparingi janji 4 perkara kali Gusti Allah. 4 bulan 5 bulan begitu lahir kita sadar ora bisa ngapa-ngapa, ora bisa ngapa-apa, ora duwe apa-apa, ora ngerti apa-apa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Bayi metu saka wetenge ibu ora duwe apa, ora ngerti apa, ora paham apa. Ora teyeng niku bisa. Ora teyeng apa? Bahasa Cilacap teyeng, Mas. Teyeng niku bisa. Teyeng karat. Tieng. Teyeng padha nggih. Teyeng niku cara Cilacap niku artine bisa. Kowe teyeng apa ora? Maksudnya kowe bisa apa ora? Mulane wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Allah maringi siji sam'a pendengaran, absar penglihatan, wal afida perkara ati ben ngapa la'allakum tashkurun ben ageng syukure karo nikmate Gusti. Ning wetengan wis diparingi niku mawon sedaya tapi mboten pate berfungsi. Lho kula mikir-mikir kenapa ya? Bayi nang wetengan 7 bulan munggah wis diparingi kuping, wis diparingi sedaya selesai ning urung fungsi. Kula mikir kali Pak ya niku le dawuh Mbah dawuh ben ngopo ya nutupi cacate ibune. Nggo nutupi cacate ibune. Cacat apa ya?
Hmm. Metu ora langsung weruh. Nek weruh lah bahaya. Iki apa to? Inggih. Kok rembuyung kaya gunung tidar wae ya. Ngono, ngeten. Nggo nutupi cacate ibune. Oh. Walaupun wis mulai krungune ya rada krungu Bu, mulane ibu 4 bulan 7 bulan pendengaran dirungokno sing apik, apik ya selawat, ya deres ya Quran. Mulane ana 7 surat diwacana niku dalam rangka niku ben sing Allah disumingkirana, sing apik ndang enggal dinyatanya. No kan ngono mulane 4 bulan 7 bulan lahir. Lahire langsung mas kuping tangan adzan kuping kiwa iqamah. Ojo lali adzan iqamah. Maksudnya kula matur keliru takbiran. Yo cuma lare lanang ora iso adzan ora tau adzan begitu duwe anak kaget nervous. Yo kon jenenge wong nervous kaget demam panggung cara bahasa niku yo adzan malah takbiran. Kuping tangan adzan kiwa kuping tangan adzan kuping kiwa iqamah. Selesai wis. Mas Ulin dalem lene kelangka bapak-bapak apike memang bapak-bapak. Bapak kan kadang kala sok ngancani ibune persalinan ora ketang ning njaba karo udut-udut. Karo uripe ayem po. Rumangsa aman po. Ngono, menikmati hidup. Dan enggak ada laki-laki, perempuan saged ya saged, Bu. Ibune misalnya bibi melu ngancani adine persalinan ngono, ya ora apa-apa. Kancani sing ngaten ibu-ibu ya mboten napa-napa, sementing kalimahe. Ora kudu kaya adan ning masjid ora kudu. Bayune Allahu Akbar Allah, bayune bodeg. Kalimahnya. Adzan iqamah. 7 dina nek jenengan purun kekah. Kullu ghulamin murtahanun bi ngaqiqatihi, saben bayi lahir niku terkait dengan kekohnya. Kekah zaman Kanjeng Nabi sidurunge Nabi mun kula critakaken sing teka kamu bocah lanang, kemudian sing ngekah singo karo macan. Lanjeng Nabi bengkel rawuh dandane yo akhlake yo peradaban yo moral-morale yo agamane dandani set akeh kok tetep kekah tapi aja mung cah lanang cewek wedok yo penting nggih. Wis nomor 2 sing nggo kekah aja macan singo kambing nggih. Lanang wedhuse 2, wadon wedhuse 1. Niku Kanjeng Nabi yo nate ngekah putu Sayyidina Hasan Husain yo masing-masing 1. Mula niki teting Magelang dari mazhab Syafi'i nek ngekah bocah anak lanang wedhuse 2, anak wadon wedhuse 1. Tapi nek jenengan derek mazhab Imam Hanafi yo saged anak lanang wedhuse 1, anak wadon wedhuse yo tetep 1. Dadi nek jenengan ting salaman kok ngekah jenengan putrane kakung anak lanang kekah mung wedhuse 1, berarti niku alasane mung 2. 1 condong kepada mazhab Hanafi, nomor 2 ngirit. Ngaten. Loh, kenapa wonten mazhab Hanafi ngandika ngaten ya mergane jeneng Nabi nate ngekah putu Hasan Husain masing-masing 1. Niku dasare ngaten. Dadi sedaya leres. Sampeyan salat yo nderek mazhab Syafi'i. Yo kadang kala kudu ngerti mazhab Hambali, mazhab Hanafi, mazhab Maliki. Yo kudu ngerti ben ngapa kudu ngerti sing kaya niku perbedaan kaya niku ben ora gampang nyalah-nyalahna. Ora gampang nyalah-nyalahke wong liya. Contoh, kita teng mazhab Syafi'i Allahu Akbar antara dodo karo puser tengah-tengah mriki. Wonten malih sebelah kiri wonten. Mas Ulin sing pundi? Kula mriki. Nate niki, yo nate. Kapan masjidnya sesek? Niki sami. Wonten sing kados niki. Ini mazhab Syafi'i ngaten. Mazhab Hanafi Hambali ngisor puser ngaten. Ngisor puser ora terminal. Ngisor puser. Selesai. Mazhab Maliki niku yang paling utama Allahu Akbar. Tangane irzal lepas ngaten niki. Niki wae. Monggo di sawang YouTube nopo TikToke orang-orang yang derek mazhab Maliki daerah Sudan, daerah Maroko. Ngertos Maroko? Maroko niku bener ngulon. Maroko. Inggih, niku mulane ngaten. Kados niki mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi Hambali. Niki nutupi poster mazhab Maliki wonten, tapi yang umumnya niki tangane irsal ngaten. Niki leres. Sing ora leres nek dicampur aduk.
niku mboten. Kita Syafi'i ngaten. Mboten Allah. Niki lah salah niku. Niku ndereke Imam Samudra niku. Nah, ngaten. Niki sedaya kudu nderek. Tapi kita umumnya. Tapi walaupun mangke lare-lare kita, anak-anak kita, At-Tahiriyah dari teng Maroko, mazhabnya Maliki, Maroko, Maliki. Niku rata-rata. Maroko, Maliki. Nah, mriko begitu kondur wonten Magelang ngimami kali sedaya wonten niki, ya kudu ngerti. Jangan sampai kita fokus karo mazhab Maliki, yang kita pimpin mazhab Syafi'i, hasilnya adalah ada fitnah di antara kita. Contoh, jenengan kondur saking Maroko, kemudian ngimami teng Bon Rejo, teng Kebon Rejo ngriki. Belakang mazhabnya Syafi'i, lan jenengan nembe kondur, Syekh, tafadhol silakan monggo saya ngimami kondur kang Maroko deng. Allah. Sing mburi ora fokus salat. Fokusnya nopo ngerasani imam. Tangannya lagi lara apa ya? Tangannya lagi. Ngaten, DJ tanpa bismillah. Non tanpa bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Mimnya pendek. Maliki yaumiddin. Mazhab Maliki. Nah. Terus le kunut Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i kita anderekan setelah ruku badhe sujud. Niku menawi mazhab Maliki kunut nggih kunut, tapi le kunut sebelum ruku. Rampung suratan, dan walam yakul lahu kufuwan ahad, langsung kunut. Lah kalau dipraktekkan langsung wonten Bon Rejo tanpa bismillah, mimnya pendek, le kunut sebelum ruku, yakin rampung salat geger desane teroris. ISIS jelas kayak niku. Kenapa? Ya niku. Nah dan mulane monggo perlu kita ngerti. Kita takon mas santri. Mas santri perlu yang namanya bikin TikTok perlu. Kalau saya pribadi jenengan bikin TikTok perlu, maksudnya konten-konten kesantrian. Perlu mas. Kalau TikTok dikuasani oleh min ahlil bokongi, kalau dikuasai kayak niku lale-lale dolanan TikTok ndeleng bokong, ndeleng napa mawon sedaya. Maka perlu at-tahiriyan damel TikTok, perlu konten keilmuan. Dan saya ulangi, perlu konten karena perang kita sekarang di media sosial, Pak. Saya matur, perang kita sekarang di media sosial. Ya, perlu. Ini religi perlu, jenengan batul masail kita harus gaung-gaungkan, perlu. Nah, hebat niki, perlu niki. Agar apa? Ya niku kalau media sudah dikuasai kayak wakulaturakan, maka santri akan di mana posisinya. Maka penting bikin konten kreator dalam rangka keilmuan. Niku penting. Allahumma. Nggih, karena hari ini kita perang tentang media sosial, ribut tentang media sosial. Jadi nang perkara umum ngaten niki ya mboten nonton napa-napa, tapi ribut tentang media sosial ngaten. Nggih, Mas. Niki penting kula aturaken. Ana konten wong ana bebojoan lanang wadon dibikin konten, maksudnya nembe wudu sing lekakung, sing wadon kan cara kene guyon guris apalan niku arep dipegang tangannya kan karepe ben batal. Kan karepe kaya niku. Lha ikut komentarnya pernah. Itu ndak batal, itu batal, itu ndak batal, itu batal kok, itu ndak batal. Ya KPKP jawabannya bener, sing ngomong batal ya bener, sing ngomong ora batal juga bener. Pakai yang mana mazhabnya? Kalau mazhab Syafi'i saklek karena kehati-hatian, maka lanang wadon bebojoan tetap batal wudu. Mazhab yang lain nunggu siji ana syahwat apa ora, nunggu malih ke apa aula mastumun nisa sampai kemudian bergaul nopo mboten. Walaupun kayak apa kita mazhab Syafi'i ketika haji, ketika tawaf, ketika ting mriko haji, ya tetap kita intikal mazhab. Kenapa? Gelem ora gelem urusane karo wong wadon pirang. Iya nek haji Indonesia tertib. Dan nek haji mriko ora baik. Minggir. Nah, tangan nyenggol wajah ndak batal asalkan apa tidak sengaja, tidak menyengaja. Kita tetap harus ngerti ya mazhab 4 perkara niku. Yang paling sepuh Imam Hanafi wafat tahun 150 Hijriah. Abu Hanifah roto mriki Imam Malik wafat tahun 179 Hijriah. Roto mriki murid Imam Malik namanya pun Imam
Syafi'i wafat tahun 204 Hijriah. Rodo mriki Imam Hambali wafat 241 Hijriah. Jadi ngertos insyaallah. Mulane kula matur laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafnal anbiya. Kalau tidak ada murabbi ruhina kiai kita wonten Magelang, kita tidak akan kenal karo Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada para alim, para ulama, lama arafnal anbiya, kulun jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Karena kita bisa kenal Kanjeng Nabi muludan, Isra Mi'raj, sedaya mergane napa? Para ulama, para kiai. Amin Allahumma ya robbal. Monggo sarang-sarang donga, mangke ingkang donga Rama Kiai kaaturan mangke pranata dicara utawi Muratibul Barnamij membagi program, cara umumnya ya Muqasimul Auqat membagi waktu. Tapi ini cara Mbah Khalwani rak dawuh menawi Muqasimul Auqat waktu ora kena dibagi. Dan maka pakainya yang tepat pranoto adi cara Jawa nih dan mila sarang-sarang donga sing Mbah Dalhar Gunung Pring. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat iso nyandang iso ngliwet. Allahumma ubat kebon rejo salaman paringe selamat. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil. Sing mesti kada kelepatan kula pribadi nyun agung ageng pangapunten dongorin nggih Bu nggih. Dongorin sekedap kali lenggah saged lenggah kali cumen nggih saged ingkang sareng-sareng nyuwun kali Gusti Allah katuran pranata hati coreng kepareng mimpin doa hastungkara donga pamungkas kula sumanggaaken ingkang pareng mimpin doa dalem mboten napa-napa ngapunten nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tudahhiruna biha min jami'il syaitan wa bi'andaka 'ala darajat wa tudahhiruna biha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruk'ana wa judana wa tafsiruna. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbi hab li min hasanah Allahumma shalli ala Muhammad wa salli ala Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Walhamdulillahi rabbil. Obat kula pangapunten. Matur nuwun, kebon rejo matur nuwun, salaman matur nuwun nggih Bapak nggih. Obat kula pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.